Al-hukmu utawi hukum as-saminu yang kedelapan ikum ma utawi opo wahya ma iku hukmu nikahil mut'ah hukum nikah mut'ah kawin kontrak. Wah bahaya kira ya. Hukumnya nikah kawin kontrak itu piye disebut no moro-moro nang hotel ya ta digawak no wedus sing ngopi digawak no terus malah diakati semalam mbuh piro ya ta bersama kan kuwi dibagas pisan bersama idanya sekian. Wah, mari bayaran yo tok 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 ngono ya ta piye nikah mut'ah haram ngono ya ta istadalla amli dalil sebabatul ulama sebagian ulama bihadhil ayati kelawan iki-iki ayat al-karimati sing repot sampean masuk nang anu re perkampungan Syiah siapa yang nikah mut'ah satu kali pahalanya begini nikah dua kali mut'ah dua kali pahala aku gak roh pahalane lek kok roh lak berat apa ya begini semakin akeh pahalane semakin banyak akhirnya rapi ya itu ketika kondisi perang dulu dan hukumnya sudah dicabut nih istadalla amri dalil sebab ba'dul ulama sebagian pira-pira ulama bihadhil ayati kelawan iki-iki ayat al-karimati kang mulya rupane wal yasta'fif wal yastafi becik menjaga diri sifat ifwah ini menjaga diri sebab alladzina wong akeh la yajiduna kang ora menemukan sebab alladzin nikahan ing biayane nikah iki ayat iki nuduhna ala butlani nikahil mut'ah ing atase batale nikah kontrak nikah dibatasi 10 hari seterusnya ya nge sehari seminggu ini kawin kon kontrak ayat ini jelas menunjukkan le anjene kon gak duwe biaya ya jaga awakmu nggih akhirnya yang pesantren-pesantren sing waya rabi gak rabi ya poso ngono le gak kuat rabi yo kan wis penak Pak Yai le gak kuat rabi yo tapi lek ajene metah metu wae poso fa innalahu fa inna fihi wija karena dalam puasa itu ada kemampuan menahan hawa nafsu lare tuwa-tuwa iku lek pondok bener poso lawu enak-enak metah metu nyate anu mari kendut kencengine ta bak kenceng ah ngejak perang ae iku ngono lho nggih poso ya poso sing temen temenan nggih. Dan itu biasa di pondok-pondok seperti itu nggih. Wis tuwek-tuwek padha poso. Enggak usah ditakoni lapo sampean poso. Cek sakti de ora nglakoni dhewe. Nglakoni dhewe Kanjeng Nabi rul nggih. Nglakoni dhewe Kanjeng Nabi. Mergo poso itu ada kemampuan nahan teko hawa nafsu. Poso gak kluyarku kafe anu gedang goreng situ 10.000, kopi 20.000. Bandino duwe entek bicuki akhire karo Pak Yaya jupuk HP katanya suruh jual orang tua lek karo didol gawe meta metuwe nuruti cenat cenute ndas mung ngisor iku ya ta pon poso poso maca dalail nggih wiritan dalail poso poso Quran setahun gak mari-mari 3 tahun poso dalail nggih ora apa-apa nggih sing gak kuat rabi. Bismillahirrahmanirrahim. Spenak lho. Liandahu kala sak temene kelakuan. Iki ngajine wong tuwek-tuwek terus kudu digenahno, gak salah paham. Liandahu kala sak temene kelakuan. Iklau kana lamun ana apa nikahul mut'ah. Iku sahihan sah. Ya lam yata'ayyan mungko ora dadi fardhu ain. Jadi wajib apa al istighfafu menjaga diri sabilan kali dadi dalan litta iki kedhe wong kang bronto bronto niku hasrat menikahnya wis menggebu-gebu
al-ajizi kang apes an asbabin nikah saking pira-pira biaya pernikahan. Jadi teko ayat niku menunjukkan li'annahu law kana shahihan, seumpama nikah mut'ah, kawin kontrak itu sah, maka menjaga diri hukumnya ora wajib lek ngono. Iffah, poso, sak terusé ora wajib. Padahal lek wis gak kuat poso itu hukumnya wajib. Ngaten. Ora wajib. Lah niki napa? Timbangane poso wis metu dhisik nang ndi kawin kontrak ya suwengi ngoten ya. Ora oleh ngene ku mboten oleh. Lah nek dalil-dalil ngene wis diganti hukumnya. Iku biyen zaman perang, nggih. Wis zaman perang, terus pasukan itu terlalu lama, akhirnya diizini kawin kontrak. Ketika itu akhirnya, tapi zaman Sayyidina Umar, rolling pasukan itu terjadi. 4 bulan harus di rolling pulang, itu nyambangi bojone. Ada batasan-batasan tertentu, senjata itu harus ditembakkan. Paham ora? Nggih, lek ora ditembakno cenut-cenut iku. Ya ta beda ngombe kopi. Nggih, wong kecanduan kopi mergo wis ngrasakno kopi, gak iso ditahan. Tapi lek kepingin tok kopi gurung tau ngrasakno. Lek kepingin tok, aku tawan ono ngerokok lho, masih ambune enak ra. Beda karo awakmu wis kecanduan rokok. Wis kudu njupo ae to. Lek gak dicekeli sing kok mut sing opo, ya ta. Lah niku perbedaane ngoten, nggih, perbedaane seperti itu. Lek ngono lek gak wajib iffah yo. Wajib rek, tetap iffah menjaga diri dengan cara puasa, nggih, terus Quran sak teruse. Ini ku hukumnya wajib. Lek gak ngeten niku zina, berarti poso iku hukume wajib. Walam taj'al. Mulai wis gede-gede gak usah njaluk HP-HP terus nang Pak Yai ya. Ora kuat apa dadi gawe ya. Walam taj'al. Nah, selama walam taj'alan orang dadi aki. Apa al ayatu ayat sabilan ing dalan. Limisli hadhil khalati maring padane iki-iki tingkah ilal istighfafa angin amrih menjaga diri. Maksudnya istighfaf niku yakni ngersake sapa musannif as-sabra ing sabar ala tarkiz ziwat ing atase tinggal rabi sampai duwe biaya hatta yughnihi sehingga nyugihake ing wong sapa Allahu Gusti Allah min fadlihi saking anugerah Allah wa yarzuquhu lan bareng rizki sapa Allah ing taik al ajiz bronto tapi kanthi duit bareng rezeki ma ing perkara ya tazawwaju kang menikah sapa taik al ajiz bihi kelawan ma saiki fal amru utai perintah bil isti'fafi kelawan menjaga diri iku mutawajjihun dadi kaadepake diarahkan likul liman maring tiap-tiap uang ta'adzara kang dadi angel alaihi ing atase man apa an nikahu nikah bi ayyi wajhin kelawan endi-endine sisi minal wujuhi saking pira-pira sisi saiki walau kana lamun ana apa nikahu mut'atin nikah mut'ah kawin kontrak iku sahihan kang sah yala amara mengkoyok ini perintah sebuah Allah Gusti Allah Ta'ala bi kelawan nikah mut'ah la wahuwa utawi niku harami nikah mut'ah iku istidlalun amri dalil dakikun kang lembut fatadab barhu mengko angen-angen sapa sira ing istidlal. Jadi ayatnya kan ngono nggih, jadi lek ancene enek wong wis kepingin rabi gak enek biaya wal yastafi fil ladzina la yajiduna nikahan lek ancene gak nemokno biaya sementara keinginane iku menggebu-gebu nggih mongko jagalah diri diterangno carane njogo kanthi poso karo dalil sing nerangno poso ning ngene nggih sing nerangno berpuasa fa illam yajid fa alai bis bisawm fa inna fihi wija la tekok kene orang yang sudah taik
berontong ya, keinginan nemen tapi nggak ada biaya. Gak aneh kok ayat iki dinusah karo pangeran diganti nikah mut'ah itu gak. Ayatnya kan tidak ada diganti nikah mut'ah. Berarti kalau memang sudah keinginannya luar biasa tidak ada biaya, ya poso ya mpeten nafsumu. Gak aneh ayat sing munekno hadis sing munekno napa nikah mut'ah, kawin kontrak semalam sakteruse tidak ada nggih. Itu yang pernah ada zaman Rasulullah, kondisi perang itu hukumnya sudah dinusah kali ayat wal yastafifil ladzina la yajiduna nikahan. Ini paling bahaya gitu. Ada nom salah dalam memaham niku nggih, paling bahaya. Kak payu rabi biasa ada gini. Bismillahirrahmanirrahim. Kudu diwuten-wuteni lah. Al hukmu utawi hukum At-tasi'u yang kesembilan. Iku hal tajibu ana ta wajib apa mukatabatul abdi, akad kita bae kawula. Jadi akad merdeka secara cicilan. Ya kita ba. Maknal mukatabah utawi maknani mukatabah fi syar'i ing dalam syariat. Wa ya maknal mukatabah iku ayyuka tiba yen to akad kitabah, akad ditulis tegese cicilan sapa ar-rajulu wong lanang abdahu ing budake rajul diakati cicilan ala malin ing atase bondo yu'addiyahu kang bayar sapa abet hu ing mal munajiman khali wong kang mencicil alaihi ing atasi mal baiza addahu nalikane wis nekani sapa rajul sapa abet ing mal bahwa mongko utai abet iku khurrun merdeka liwajilla karena golek ridani Allah Ta'ala walil mukatabati lan iku tetep kedwi akad cicilan cicilan pemerdekaan budak halatani utawi tingkah loro. Jadi hukum perbudakan itu jauh terjadi sebelum agama Islam. Kejamane cara data teng Quran kan enten nggih. Ketika burung hudhud laporan kok gak elok sowan nanggone Raja Sulaiman. No daerah Sabah ada seorang wanita yang cantik, kekuasaannya luar biasa, daerahnya subur. Ditakoni nyembah Gusti Allah apa ora? Ora, ya. Terus kemudian dikai surat teko Nabi Sulaiman, Bismillahimin Sulaiman wa innahu karo aku gak apal ya. Terus no dhewe ya, pokoke surat teko Nabi Sulaiman. Terus kan musyawarah di situ nggih. Mergo kalau sampai terjadi perang nggih, maka orang mulia itu akan dijadikan orang yang paling rendah. Hukum perang itu seperti itu nggih, zaman dulu itu nggih. Jauh di masa sebelum Islam nggih, iso raja-raja didadekno budak dikongkon kerja nggih. Nggih, didadekno orang yang rendah itu memang hukum perang. Dan itu hukum perang seperti itu. Lah dalam Islam itu dikikis sedikit demi sedikit nggih. Sapa wonge merdeka ana budak kaya merdekakan dirinya dari api neraka. Nggih. Lah wis gawe nek budak itikaf ngene iki sampe niati. Man iktakafa fil masjid fuwakon naqo kaman aktaqo nasamatan. Nggih, sapa itikaf ning masjid sak suwene ngepuh air susu sapi 20 menit, 15 menit seperti memerdekakan budak. Ngaten iki wis kare sampe niat mawon. Nggih. Longgo, lega kepingin sholat tahiyat al masjid, ya diganti mojo absa al baqiyatus sholihah ping. Pinten nggak Ghazali? Telu tak papat? Lega telu ya papat. Telu ya enek, saya ngomong lo papat ya. Ya enek, mari ngono nawaitul itikaba biadal masjid taqorruban ilah. Mulai akhirnya enek disyariatno
akad kitabah memerdekakan budak secara cicilan, misalnya harganya 50 juta dicicil selama 1 tahun, tiap tahunnya bayar rong juta, apa petang juta, misalnya ngoten nggih, ya apa merdeka. Lah kitabah itu ada dua macam. A, iku ayut lubaha yanto amriha ing kitabah sapa al abdu budak wa yujibuhu lan nyembadani mengabulkan ing abad sapa as-sayyidu tuan alaiha ing atase kitabah wa hadza utawi ki ayat lubwa iku alladzi perkara asyarat kan awi isyara ilahi maring al-aladzi opo al-ayatu ayat al-kalimatu kang mulya rupane walladzina utawi wong akeh yabtaghuna kang padha amri sapa alladzin al-kitaba ing akad cicilan bi utawi bi iku ayat lu bahaya to meminta ing kitabah sapa al-abdu kawula wa ya baha lan emoh tidak mengabulkan ha ing kitabah sapa as-sayyidu sayyid wa hadza utawi iki ayat luba al-abdu iku alladzi perkara ikhtilafa kang terjadi perbedaan fi ing dalam alladzi sapa al-fuqaha pira-pira ulama fi alam madzhabaini ing atase dua pendapat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim.